wis ana mas aku. Ayo Dik. Nyang iki, nggih. Nah, wi. Wedara malam ini disponsori oleh Ji Samsu. Oh, watuk-watuk kan nyang opo kae? Ape mati bareng. Gak ano terus. Yudha ngancan. Ora dulu as budal lo Yudha lo. Yudha kok. Yudha 40 apa nutut. Apa nih? Heni, balenana? Nyapa tembir, mbir. 40. 32 ae kencing manis no. Taun nono. Aja cedak-cedak kowe iki. Lah kowe tak kok tak sawang kok malah gila. Romanmu mesti ora pas kok lha nek aku kan mesti apik. Roman iki ya sing ketok pantes ngono. Ya iki garwanipun Kakang wong manes moro diake caket marang pun Kakang. Aku kepengin midang ketake suaramu wong ayu. Wah, malah bakul kacang entuk koyo ngono. Seru awet aku tak rewemet dene kewapok engko. Tak bagus. Bagus, bagus. Kaya-kaya ning donya ora ana wanita liya kang dak tresnani kejaba mung sliramu. Napa le? Lha wong akeh wong wedok kok ora ana wanita liya. Kadene. Apa? Kene lho Yup. Kuwi ta penak. Penak-penakno. Wampleng pisan. Gah. Kuwi jenenge Roman, Dik. Roman, awakmu kaya apa? Apa iso kowe kaya Yudha ki mau? Bayuh romane tangane nyapun ndak irunge mekrok breng kaya irungmu mancung irung kaya barongan nek omong e diajeng injing ayo dolan diajeng teng pundi alah toprak opo gak enak ya dolan omongan dolan ya ora enak ya basane basa ketop basa ketoprak tindak ameng-ameng ayo diajeng rada cecaketan marang Kang Mas diajeng injing. Ayo muni yo. Kok iso muni yo. Ayo diajeng. Ayo diajeng. Terusno diajeng nak menembak. Bapak-bapak ibu-ibu menika presidenipun nembe mawon tumbas anakan ketek. Nyapa to ndir kowe omong e? Meneng ta kowe? Meneng sik ya. Ayo diajeng. Ayo ni. Nelo Yup. Iya Ndir. Loprak api-api. Lah kok sing wedok madhep rono karepne. Pret. Ah, semua wis gak loprak. Aku dintai karo Yudha. Lah ora dintai mau menjen tenan kok ya. Aku jane apik lho iki, Mam. Mbok yo sok timbu barang to ben iso mateng. Kayak ono karbi. Kayak ono karbi ben mateng. Apa kuwi? Bit. Karbi. Karbi, karbi. Marang diko ingang koso sapa iki weduse sapa iki mau nutukne iki mau kan karbi lho jago marang diko diajeng. Ora ngajar. Ora
kurang ajar, kaget aku ngawur. Kaget lho. Duoko kacane rong mobil mobil dhewe. Buta kok. Wampleng pisan yo. Aku ora ngombe mobil dhewe lho, Mas. Kadeni, kadeni. Ya, Dir. Kenal yup. Reno Nina. Reno wengi. Gelok ngarep dia ini main dia mbak, main dia sama lo. Kenyang opo toko rumah aku, kenyang opo, kenyang opo kok nangkoni penonton gitu. Ya ya. Kenyang kenalan pop ye. Oke, yo nyawang aku ya, mana ngeser ya pak kamu. Rumah potongan ini tibuk jeding itu tak. Rupamu.